Sun. Si erok sun. Bismillahirrahmanirrahim. Sun kepala, wajhun muka, udunun telinga, ainun mata, saron rambut, rajibun alis, liyatun jenggot, saribun kumis, anpun hidung, sederon dada, darun punggung, faidun paha, suratun pusar, kolbun hati, lisanun lidah, sinon gigi, batun perut, kafun bulu mata, rukbatun lutut, damun air mata. Susila. Bismillahirrahmanirrahim. Sholatullahi malakata wahid, lalama kholima rokiban ajaib. Iki sihir kanggo bocah lanang wadon, nebehake tingkah laku ingkang awon, serta nerangake budi kang prayoga kanggo dalan padha mlebu ing swarga. Bocah iku wiwit umur 7 taun kudu ajar tata kabeh ora getun, kudu tresna ning ibune kang gemati, kawe cilik marang bapa kang gemati. Ibu bapa rewangono lamun repot, aja kaya kang nganggo sing kang wangkol. Lamun ibu bapa perintah enggal tandang, aja marah, aja singgol, aja mampang, mandhap asor ing wong tuwa najan riya, tetep ana aja kaya raja kaya. Gunung alus awan lirih ingkang terang, aja ngasar, aja misuh kaya bujang. Yen wong tuwa lunga ngisor sira, aja pisan lungguh dhuwur kaya jungat jujur. Yen waya sare, aja geger kuyen, menang macan kudu alon-alon. Lamun sira liwat ana ing ngarepe, kudu nyuwun amit serta dp-dp. Lamun ibu bapa duka becik meneng, aja melu padon, uga aja ngreneng. Yen bocah kudu ajar bagi zaman, aja mikir dolan nganti lali mangan. Wayahe salat aja tunggu perintah, enggal tandang tekad dikit aja wegah. Wayah ngaji, wayah sekolah sinau, kabeh ngedekake kelawan dulu. Kendhang tubuh enggal tangi mulih atus, kudu nuli salat kusyur ingkang bagus. Ampun salat tandang gawe apa bae, kang prayoga kaya nyapani omahe. Muni ra iso maca Quran, namun sithik dadi wong wiritan, ngono ngaji awan
padha wae. Bae kang kaya nyaponi omahe. Ngaji awan bengi sakabeh. Nyang pamulangan tata ingkang rajin kang resikan. Pamit ibu bapak kanthi salam. Jawab ibu bapak waalaikumsalam. Sangoniake sithik kudu trima supaya ing tembe dadi wong utama ana pamulangan ilmu kang sagedi nampa pamulangan ilmu kang hibati. Ana kelas aja ngantuk aja guyon, ayah ngasuh kena aja nemen guyon. Aja judes, wayah nyajani kanca ora waras. Saking pamulangan ing ketulis aja mungkar mampir dolan selangule tekan omah nuli salin sandangane. Nanonan hajin rapi aturane. Kiaman. Assalamualaikum